iku katene bandingno. Iki enek aki GS ternyata lain karo sing GS Astra. Ini GS Go Sport. Oke, iki apa? Modelnya stikeran iki, guys, stiker lah iki. Enggak. Bukan stiker. Iki ono SNI ini, iki enggak. GTZ tipene podo, GTZ. MF maintenance free. Tapi lain iki ambek iki. Iki Astra lebih awet iki tahun pira aku tuku yo 100 suwi. Terus teko kene ne lain. Nek iki S Astra ikono ini merek e. Nek iki gak ono. Yo iki stiker. Ya kan? Stiker. Stikernya mek kita terus ana GS Astra ono nomor serine nek kene gak ono. Terus iki ono menjunggule nek sing Go Sport lho iki gak ono. Terus kan walike nah nek sing GS Astra iku ono garis-garis e. Iki ana garis-garis e iki polos. Ya lek teko mburine iki anyar iki 2022 ada. Wis rusak. Niki teko wali ngene lain kan. Lain, stikernya lain. Kok samping nah. Iki semprot seperti no iku nggone mure iki gak ana penghalangnya. Nah iki ana dadi mure iku gak mungkin teblok dilebokno. Iku gak mungkin metu meskipun dimiringno. Soale ana penghalangnya lagi sing gak ana ngelos iki ana. Terus teko ngisore. Lah iki sing ke sport ngisore kok ngene. GS sing Astra ngisore ngene. Nah ini ya. Hampir mirip. Tapi jangan salah. Sing Astra iki sing ngene iki modele. Lebih awet. Mirip ya. Mid in sing GS Astra iki mid in Indonesia. Jalan Yosudarso Sunter 1 Jakarta PT GS Battery. Sing iki gak ana. Oke.